Adem asline sapa bocor. Yo, adem. Sopo ki waya? Cara ya dilinting iki sopo ya Allah. Sane aku. Kok benar lo. Yo walah jan soro menuri pe. Sane aku. Hei! Kowe maksudmu piye, Mas? Kok kancane kate iso-iso. Sito gue pengyar nyapo. Aku iki adem awakku yang kering-keringan. Kering-keringan. Iya. Ora tak terne sontek. Tak terene ngono ayo. Gon linting-linting ngono ae. Lah wong aku kudu rokok. Kudu mbako. Lah yus. Wah, dilinting to iki mergane. Kowe tak Gasmu. ayo. Oh, gak. Sakne lho aku karo iki njur. Argen dong. Yo, alah bocah iki jan. Iki piye maksudmu iso bali? Ora kere awakmu. Abote koyo ngono kok. Alah. Yes. Hati-hati. Ini ora pedang. Iso Mas jenenge Prengis. Jenenge Prengis. Anu budhe rantu. Sopo to? Wis apane? Aku anune dulur cedeke bar mulih pondoke. Iki kiai ya. Hah? Iki kiai. Ayo wis sak pantese. Oh alah jabang bayi. Sing ndi Mas? Oh alah. Jenenge Prengis. Baik kowe iki kowe to iki? Iya. Sapa jenenge? Nembok. Sapa jenengmu? Kampret lho. Pret. Bah yo iki lho tak omongi. Aku adem. Tak rungokne. Iki ke dulurku. Iya ya aku ngrungokne. Diomongi yo. Iki nyaplo kerubutan barang iki. Aku ngene kademen, Bu. Awakku Kademen nyapa? Ora penak awakku. Terne sote au piye? Terne sote au. Yo. 50 derajat Celcius iki. Yo. Bungkus anu ngene. Bungkus permen ngene. Dah. Modelane. Jangan dianget to bokong lho. Awak iki. Iya. Iya, ngene. Iya. Tak omongi. Iki lho iki lho. Apa yo kono wis karepmu? Kiai iki kayak ngene, Bos. Iya. Iya. Duduk sama rata lho wong iki. Duduk sama rata. Sama Aku rata. sik arep cerita iki makane ning dhuwur iki. Utakmu lho ora sopan iki. Sik to. Iya. Ngene. Iki tak undang ning kene ya iki. Arek iki Nyapa? anu takon nang mahku. Nyapa Mas? Ardiasinan. Ora. Aku ki arep budar ranto ngono lho. Piye Arep maksudmu? rantonya ndi kowe? Lah, kowe wis tak critani sok kaget ki piye lho. Wah iya, Deng. Dan Iki lho, Kak. Piye? Weh, ojo ngono, ojo ning duglek ngono. Anu. Ning duglek nek. iki nyapa lho iki? Iki aku ki ranto genti. Iki tak kon anu ngono kan.
Awur takon kancane makmu. Heeh, ngono maksude iki. Ora aku wae. Ora mesakne aku. Ora. Apa? Lah kowe iki kirane gak ning makku to lek kok kancane iki. Lah kowe iki merga ora. Mergane kowe iki yo ngene iki. Lho, Piye? wis wayah iki. Lagi apa yo? Dirai cabut lho. Gue. Gak nih. Cara Oh, alah. Lho, dulurku lho roh lagi teko. Nyap. Lagi teko lho roh wisan. Cato lho seru rai-raimu. Lah ya aku suwi karo mae pringis saya lali ya. Wis lali weh. Nah. Jabang bayi nyoko. Lah suwi ni pondok pirang tahun. Tahunan wae ngono. Gak oleh apa kon? Gus. Oleh Gus. apa kon? Lah isa oleh-oleh sapa ae. Isa oleh-oleh. Dadi yo Gus tenan nek bocah. Gak lah pondoke ngaji kok nyapu. Wis doe ngaji, doe nyapu kowe saene gara apa. Iso ngaji to kowe? Wis ngenteng nih. Lah ngaji katam 40 juz. Sejak Ora kapan papat Al-Qur'an limo. saiki? Ya di 40 juz e. Wis ngene. Iki piye? Piye Aku penake? iki awakku loro. Kowe tak dudohi makku saiki apa engko? Ayo kena aku Karo suwi. makku ngono. Ora roh makmu. Kowe melu sisan apa ora? Ora. Aku arep anu. Kene wedang. Wedang. Yo. Wedang jaya apa wedang Wedang ndut? jae. Ben rada angel. Wis padha wis sesat. Aku bocah ngomong kok. Wah, Gua iki lek nang omah. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kenapa tuh lek ngomong kata bagus? Tamu, Pak. Alhamdulillah. Iki sapa lah kok rada lali iki? Dulure awak dhewe iki. Sing neng. Sing pondok ero meja Lah, yo eling eling yo aku diponakan cilik jam sakit ya. Eling saiki wis gede alhamdulillah. Piye kabare wis? Sehat-sehat. Ya, sehat selalu ya. Kene, lungguh kene. Enake yo ngono ki lek suruhan ngono. Kene ngono kan. Yo eling lele karo kowe kok ora eling iki lho sing lali. Bismillahirrahmanirrahim. Mare biyen sik cilik arepe budal, saiki wis gede sakmene. Ya seneng tenan to sampean di pondok. Nek niat ngaji sing tenan, ibadah sing tenan ya. Aja linca-linci, sing kerasan. Lali lho lek sampean. Sakno iso lho. Lah biyen cuwil sakmene. Saiki malah gede kek nggo wanteng to. Wis wayah. Ya sampean nek kamu kok ya gendeng golek dulur. Lah piye suwira. Ya, kok tak idul-idul kan? Tapi sampean eling nek sing ndek dulur iki to. Nggih. Alhamdulillah, ya ngono lek aja ngalekne dulur ya. Pokoke dulur ki wong liya ae yo didadekne dulur, dadi dulur aja dilalek-lalekne ya. Pinter lek ngono kuwi. Ya boleh. Jangan sakit anu to, lambani tiang. Gerah. Gerah-gerah ke anu sumu ki to, Le. Sakit. Oh, sakit-sakitmu apa lho, Le? Mbok iki kademen. Halah mang radus ki apa lho ki lak Wah. kadem. Jajale. Ya ambune kok ya. Ngene lho, Le ya, rumono to. Kok wadus? Cak bagus. Gerak-gerak. Tangimu jam piro lek turu mang-mang? Kula wau anu tang jam gangsal. Jam gangsal ki mestine gek adus gek subuh. Mosok lek subuhan yo ora adus juga. Mboten. Astagfirullahaladzim. Ojo koproh-koproh, nek koproh ki dadine ya penyakitan ngono kuwi. Delok entak sawang-sawang ora ceria mergo kowe ora adus. Walah. Tangi turu adus Delok lho. sarungmu. Ngapuk lho iki apik iki larang. Jare kok nangis lho wong bocah ya koyo ngono kuwi ora sak gendeng to. Kring-kringen yo ngene iki. Lele piye le nyep aku le. Ora loromu ki ora tenanan kok e. Mek gaya mergo kowe wonge lumuh to. Ora. Ora wonge kan lumuh. Engko ki lek dek ora etok-etok loro kowe dikongkon nyapo ngono paling ujung. Iya to, ketok to. Yo ketok. Alah, wo ning kene bagan wae balik. Ya coba ngono ora nyapa to lek sugetan barang iki. Wes, Bagus sok sugetan. Ganti. Yo wis apa-apa ben nek wis. nyeluk iki mang piye? Mbak, lah ngene lho. Mbah, Mbah lho. Mbah. apa Mbok De? Piye lho? Mbok De. Mbak. Heeh, Mbok De, Mbok De Piti, enek jenenge lho. Engko mek Mbok dan Mbok De Lombok Gede. Iya. Mbok De Piti. Mbak. Aja main Mbok De tok lho ya. Heeh. Lek Lombok Gede kan ora pedhe. Piye?
takok undungi. Ora takok kuwi ra lho. Ora ngerti lek dulur ya. Ndak, lah kuwi lali to. Yo ngene lek wong ki dulur ora dulur, lek cetok wong ki sing ramah. Lah ngene iki tepake lek ra ditekoni sanu dulure dhewe ya to. Yo ngono ki lek merantau suwi. Kerasan to lek? Nah, pacarmu ya ganteng banget loh masa belum ngaji. Lho biyen no elek rumah saku buluk lho. Masa mondok malah kok ganteng iki. Ini cewek. Masa Gus lho malah iki. saiki nyeluke Gus apa piye? Wes dengah-dengah ae celuk sembarangi payo Mas. Lah marahi sing dengah ku lho sing marahi. Dengah apa? Gus ki dengah-dengah. Ora urung pantes diceluk Gus iki. Wis diceluk biasa jenenge sapa ae. Ya pret yo aku kan mbok demu dadi nyeluk ibaratnya kaya anak ngono lho, anak ponakan. Oke, iki nang aku mbok de. Dadi ora sah Gus ritek ya. Sok lek wis wayahe diceluk Gus, kowe ya tak celuk Gus juga, masih ponakan ya. Oke. Mosok kowe siap diceluk Gus? Wis Urung ta? Urung siap aja ya, diceluk jenenge ae. Sapa iki jenengmu? Kampret. Kampret, heeh, tak eling-eling engko lali wong tuwek kaya aku kan. Ngene iki lho amune mbah apa mikir apa iki Pak gak ngerti lho. Opo iki nyapa lho. Sok-sok yang ngono iki lho, nyang mamake Kurang dhewe. cairan Mas. Nah, jabang bayi ki Eh, ngono tak omongi nyang mamake dhewe lek umake nyeluk mbah, nyeluk piye padahal mamake lho. Tapi yo ora apa-apa, wong nyatu menungso sifat lali. Sing penting wis dimaafne, nyatu cahayu wis ngene iki piye disyukuri yang ada ya. Alhamdulillah le, aku ora pengen ganteng saiki jan gumun kae lho. Juguman barang. Tapi ya, Gumun barang. lah biyen elek lho lek sampe iki elek ge wireng ge pokoke yo elek lah. Saiki kok malih ganteng imut ya Allah alhamdulillah. Ya. Oh, tenang le aku ora ngapusi lho. Saiki. Iya ning iki. Ngajine. Gus, Gus. Yo capek Gus. Ya wis ngerti to kowe? Wis. Iya. Wis ngerti to? Ngerti. Yo sering dolan rene. Mergo iki anakku iki lek sido ya udah Anu kantor. iya, ki sampean yo sering ngene yo. Lar kantornya ndi? Wis golek pengalaman yo sing ngendi-endi cara dhek iki pengen ning ngendi, engko yo dhisik kan dhek sik sekolah sik to. Sekolah bahasa, engko sing ketampa ning endi yo kuwi karek pasrah karo Gusti Allah. Ana luar negeri ya ceritanya. Iya ngono. Yo usaha le sing penting ki dhek iki iso sukses saking kersane Allah. Aku wong tuwek Amin. isa aku ki mendongakne anak. Amin. Lah anak duwe niat baik ki semoga Amin. Allah menuntun ke jalan baik. Amin. Semoga sukses saking kersane Allah. Amin. Ngono to, Le. Tapi lek seumpama iki budal kowe sering nang nggonku lho ya. Engko lek aku pengen ngongkon nyanti, pengen ngrewangi apa ya? Iya, kowe iling tak rene. Iya. Era iling yo. Yo piye yo iki yo kok yo ngene omongane yo. Cah pondokan barang ki omongane kok yo rada Gus ngono kuwi. ora apa-apa Le yo. Seliteng ilang kaya tukul neh ngono. Yo ora kok ilang Tukul ngene ngono, iki. Le. Yo alhamdulillah Gusti Allah paring ngomong ngene yo. Disyukuri yang ada. Sing penting ngene lek kok aja lali dari buku karo iki lek kowe harus sering ngene ngono yo. Yo ngono cuma dinongo. Ini saiki anu lek ngapal-ngapal ngendi ngono. Walah le wong sik didayoki dulure sik tak teko aja dikongkoni to dhisik le bocah. Jaya Mas. Setengah hari Ya garum sing apa maaf sih ya. Masak le. Kamu kok sik kok yo ora sing bawa sik. Ini nopo kene kok tak masak le. Ini nopo kene yo. Omah, lek nek dolane. Ayo. Aku ngene Gus. Wis. Ojo kok warai aneh-aneh lho ya. Dibar sing apik-apik. Iya. Dikit sampean kan yo wong pondokan dadi yo dimarahi sing ora pondokan sing apik ya. Pak. Pinter nek kamera. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam wabarakatuh. Yes ngene iki. Ini iki nyapa? Arep jak nyandi lho iki. Nah, iki tak duduh sawahku iki. Ning kene iki yo tak kon ngrukuni iki lho. Rukune sawah iki. Lah sak mono mbane rek aku dhewe klenger ngarepan. Gede, rancang panas-panas. Ora lho iki sopo. Empuh iki. Iki dong pura mangko tas entut kuwi parane rene lho temane. Iki wis arep mangan cates gene ngono kae. Lah bocah mane do kono man. Lah iya Lah iya kae. Allah jabang Lah. bayi. Nyapa kae parane? Lah kok ki bongko wae ning kono. Iwedi kuwi ngono lho. Nyapa kae? Turun-turun ya. Parane yo. Karo delok-delok sawahku iki. Lah iya. Kayak wedi kowe nyolong kaca. Cemplung sawah ae. Berberane.
Ah, lunyu iki. Ngati yo. Jenenge anu sawah. Wis meni iki. Mian. Tekan ndi lho sawah. Kae Ya ben. iya lah. Kan ra go anu. Hah? Yo kon anu sawah ngene iki ya. Yes. Piye karo ngomong kon bencok apa toren kono ya kan. Wae rasa lunga sing anu sawah ae wae. Wayan. Yo piye ya pengen golek sing Lah ya sing lunga wis akeh lho. Lah karep bagian apa? yo bagian ngorai. Murai apa arepan? Ya sempo. Enak ya anu sawah ini lho ngejer-jer sawah opo piye ngono. Garap-garap sawah arep bunga barang. Rasane mbok piti kuwi. Nah, Kok tinggal lunga. Gentian, Bos. Mak aku dak anu kan lunga. Heeh. Nah, wis balik saiki genten aku. Genten kowe. Heeh. Lah. Ya Apa iki mumpung- suwi? Mbok piti. Kuwi. Jadi arep melu lunga sisan. Sing mumpung aku sik enom ngene iki ya to. Heeh. Golek-golek apa pengalaman. Pengalaman opo? Kok Jan kaget teko ngece terus kowe. Jabang bayi. piye lho lagi ngete. Terus tepai sawah ngene mbane yo. Surat iki. Ini tenan yo pasrane aku tenan iki. Yo Tamu. tenan to, Bro. Lah itu tak dol. Salah jabang bayi yo lho. Jadi duit lho semene iki. Sawah semene mbane kok dol yo. Hati tenan. Ijol iki setengah ngene lho. Tugel semene. Iki opo tepat? Sopo lho iki? Manuk Lah, recak lah. kene piye iki? Si sopo lho iki? Ya tak perkenalkan. Iya. Yo, baik. Iki sopo lho iki? Iki ki dulurku iki. Dulur Lagi mana teko. Hah? Dulur kono ndi? Iki dulurku mbok. Iki Kok lagi sopo lho iki? muncul? Yo, Sopo lho iki? Medeni meni. Gus Medeni meni. Gus. Iki rem kenal lho nyeluk gas ku kenal tenan ora. Iya, nyeluk gas. Gus ya. Gus. Karo Berapa ngidul Gus gelem. eneng. Sopo lagi iki? Jenenge kampret. Pret. Aduh Iki prot. sopo? Pret. Iki sapa iki? Iki ki toren. Toren. Lah layak apa semono gedine. Ya Allah batu teko kita kira sapa? Tak kira dapuane kene iki lho apa ingon-ingone kene iki lho. Ingon lah. Ingon. Layak no teko iki grutuk-grutuk kok wedi ya. Jekak biang. Kowe raser ngapo ngono nganoni bisa kae. Tunggu ya. Lah iya, Ayo bicara. Enak lho kowe. enak aku biyen. Lah ya bandem mau piye ya? Tuh, ringi soalnya sih. Nyaslik masjid lho ya. Jerek gegesan turun ini. Eh dhewe piye ya? Apa Jadi naik? no Apa? Ayo naik. Ayo. Ayo ayo.